nggih anu kersane slamet ya kedah migunani damel alam. Kedah seneng tetulung sepadha-padha ya, Mbah ya. Nggih. Terus benjing mbok menawi jenengan enten tondo sok-sok wong Jawa. Nang arep omahe utawa nang apane kon nanduri pring Jawa. Nggih, nate niku. Mboten. Mboten. Ditanduri niku kedah Niku sedulur gaib nggih, Mbah. mboten gaib. Saged dinyatakaken ngoten. Saged. Contone bapak daleme wau. Ora mboten gaib, Pak. Nggih, nggih. Mboten jarene utawa maksudnya mau Mas Indra. Mas gagal. aja sepaneng kalau beliau Bapak gen gaul. Mas gagal. Aja sepaneng. Nggih. Monggo siap mawon. Nggih, nggih, nggih. Mbah, nek pitung Jawa lho nggih. Nggih. Niki kok terus kelahiran ngoten niku gadah karakter masing-masing, Mbah. Misale Nggih. weton kliwon niku biasane ngeten. Wagi niku ngeten. Paing niku ngeten niku terus napa mboten, Mbah? Wonten. Pripun, Mbah Jubi diwedhar, Mbah? Nggih. Contone kula butuh pasarane nggih. Nggih. Legi niku manggone etan putih rupane. Heeh. Niku bagus tingkah laku utawa budene. Heeh. Ora seneng milik darbe liyan apa wae. Sing manggon kidul paing rupane ireng. Senengane kuwi nggawe kesalahan utawa seneng wae wong. Nah, Mok salah Nggih. sing digoleki. nggih sekedap nggih. Misale masih niki paing nggih, misale paing pacarane nggih. Lah terus oh ternyata paing niku sifatnya ngeten mboten sae. Ngoten niku lak tasik saged diwiradati to Mbak menawi pengen berubah langkung sae ngoten saged apa mboten? Nek menika kantun kendali utawi penggalih teng Nggih, pikirane. Nek saged metung utawa saged belajari ilmu Jawa saged. Oh nggih. Contone kula wingi nggih pun kula lampahi ndemo teng Kapolsek pun clear nek pernyataan niku nek kula terusno sing bersangkutan atau sing bermasalah mboten ngarah tetep diciduk kalih aturan negara. Tapi kula jejere urip sing kula nggih panutan legi sing manggone tan putih rupane. Alus utawa wedi bebudene. Nek sing manggon kulon jenenge Pon. Sing kidul Mahireng sing kulon. Sing kulon niku rupane kuning. Senengane uga ana liyane mok wong wedok ayu. Contone paing kowo. Masine kowo niku nyata. Kok jarene bariki ngalah iki nek sing manggon kulon. Sing manggon lor abang rupane. Brangasan tingkah lakune ora wedi marang sapa wae. Sing manggon tengah nyawiji pamelengan jejere urip mulane kliwon tengah ditambahi siji mulane
ditandukno sing duwe hajat utawa ambengan. Disebut nang taun 8 nang tengah. Nggih. Sasine 12. Niku sing tengah. Nggih. Manggone pamelengan contone Mbah Dukun Indra nek dilakoni. Soale cahayane pun nyinar. Niku pun ketemurip cuman panjenengan dereng pirsa. Tah keturunan saking rumiyin kang sepuhipun wonten. Mbah Dukun. Lanjut, Mbah. Nggih, terus pripun? Napa wau wagi dereng? Sampun wagi. Wagi pun kuaturi. Oh, nggih, pun nggih. Brangasan Brangasan. laku utawa budene mboten Oh, diwedi nggih. marang sapa wae. Nggih. Niku nek sing manggon etan disuwun tilike Mbah Indra Kepun ngoten ta, Mbak. ketemu. Mas ngoten lho, Mbak. Nggih. Mas Dukun. Wong dengan tenang no. Berat iki. Nek kula mboten dukun, kula sanggup ndandani jenengan. Nek mboten iso jenengan nagih kula siap. Nggih, Mbak. Aduh, berarti lambah sak niki kedah atos sih, Mbak. Atos nggih. Nggih, anu kersane slamet nggih kedah migunani damel alam. Kedah seneng tetulung sepodo-podo ya, Mbah ya. Nggih. Terus benjing mbok menawi jenengan enten tondo sok-sok wong Jawa nang ngarep omahe utawa nang apane kon nanduri pring Jawa. Nggih, nate niku. Mboten Mboten. ditanduri niku kedah jenengan kerasuk utawa kerahape lelakon Jawa. Nggih. Mboten namung tandur tok nggih, Mbah. Mboten. Contone jenengan wae nek tanglet wau. Telung dina, telung bengi. Nggih. Niku mendel mawon apa pripun, Mbah? Nggih sak kersa asalipun wonten kamar. Oh, nggih. Nanging telung dina, telung bengi gak kena mangan, Nggih. gak kena ngopi. Jenengan teng omahe dhewe. Mboten teng mriki wong kula mboten dukun. Nggih. Nek silsilah etung dina pasaran sembarang ngantek etung Jawa sing diarani Kalimasada. Raja Muka. Napa niku, Mbah? Etung Jawa ana kabeh. Terus mau nate ngendikan babagan kitab Adam Makno. Nggih. Terus kitab-kitab Jawi kuno ngoten niku, Mbah. Nggih, wonten. Niku Saking Sri Aji Jayabaya Kediri, wekdal rumiyin. Senten pangklemunan Jawa sing sepiangin. Niku sikil-kewan sing ngendikan ngantos dumugi Angkleng Darma. wis jatose saben tiyang nek menawi purun belajar nggih saged ngoten niku nggih, Mbah. Nggih sedaya saged cuman dipundhut sing gadah Oh, trah trah. utawa keturunan silsilah Trah. contone Mas Dukun kok. Aduh, Mbah. Aku mau gawe yo. Aduh. Mbah, miturut keyakinane panjenengan nggih, Nggih. menawi nek kula niku lak grayangi, Mbah, benjing nek mpun kapundhut niku kinten-kinten sukma niku melampahi ten pundi kersane
mboten kaget ngoten lho Mbak. Lho, aku ki nang ndi yo? Paling enggak menawi kula kepanggih tiyang sepah kados panjenengan ngeten iki pun nyukani ular-ularan. Oh, nek mati sumben niku bakal ngene nang alam iki ngene. Nah, paling enggak kula pun gadah bekal sehingga ketika sukma niki pun lepas saking jasad pun boten kaget malih pun enten persiapan. Monggo Mbak, diwedhar sak rinci-rincine Mbak. Saged yang urip nek pun kapundhut ninggalno Raja Brana menapa mawon. Lepas ning kaperang loro sing raga wadak kuwi duwe Gusti Allah. Nggih. Sing sukma sing akihe 146 duwe Gusti Allah. Nalika ning gone kasuwargan jati. Tapi medare nek wulan suro siap. Nggih. Soale kula tiyang Jawa panutane keng wulan suro. Muter sing etan niku 3, kidul 3, kulon 3, pelor 3. Jadi dikawit saka sura 3, 12. Lah mengko diiringi dina mang sing saben sasi tak aturno cuplikan mau. Gak. Kasuwargan jati niku kang pripun, Mbak? Kasuwargan jati saged diaturaken tapi nek wulane sura. Mboten kula niki nolak panyuwunane Mas Dukun mboten. Nanging enten wedale. Nggih. Mbak niki enten pitakenan saking dulur duka saking pundi niki, Mbak? Menawi tiyang niku ndamel ilmu lintrik, Mbak. Sesampunipun kapundhut niku sukmane niku kinten-kinten pripun? Terus tiyang menawi ndamel ilmu niki kados mayat urip ngoten. Nah nek misale niku didamel kagem pasangan nggih. Kersane mboten direbut tiyang lintu ngoten lho, Mbak. Nah niku saged napa mboten niki saking Linda daleme Malang. Jadi bojone ampe dilintrik, Mbak. Dan gak dipek wong liya ngoten lho maksude, Mbak. Maksude lintrik terus pundi? Lintrik ini kados pelet to napa ngoten lho, Mbak. Niku miturut silsilah keng weton utawa dina lair karo nikah hajine. Ngoten nggih. Nggih, saged. Cuman kedah jelas rumuse utawa laire antarane mbak karo emase. Nek dipanggihke ketemu jarak piro? Terus munggah hajine dina apa lan wulane? Saged. Nggih. Nek misalnya kados Mas Andi niki, Mbak. Enten laristri nggih. Wayu ngoten nggih, Mbak. Nggih. Badhe diwayoh misale nggih. Niku ditata saged napa mboten, Mbak? Sing penting dinikah ngoten niku. Maune bocah sing wedok ora patek seneng. Nah, terus iki senenge kadung tenanan misale ya, Mbak. Nah, ngoten niku wonten tatanane Jawi wonten napa mboten, Mbak? Nek saking tatanan Jawa, Pak, ngapunten mboten kepareng. Mboten gangsal nggih. Mboten. Wong Jawa mboten kena. Wong mboten remen kok, Mbak nggih. Nggih, mboten kena. Meksa niku nggih. Nek tatanan terajang utawa nerak wewaler saged. Cuman enten resikone. Nggih. Nek tiyang Jawa mboten purun. Nggih.
Mantep kula itu. mboten purun. Iki terusé kan ora apa-apa sing ngoten lho. Lah nggih sing digoleki niku neraka. Mboten HE. Neraka. Nggih, nggih, nggih. Terus tiang menawi Supeno Mbah. Nggih. Supeno kepanggih kali tiang-tiang ingkang sampun kapundhut ngoten niku pertanda napa Mbah? Nek tiang Supeno utawa tiang wung manggi tiang ingkang sampun kapundhut Nggih. menika badhe nemuni bebaya Luh. duka ageng lan alit kantun mirsani Supeno kala pripun. Nggih, nggih. Tapi gak jare niku tetep bebaya. Mboten ningali wedale Pasupeno niku Mbah. Nek ningali wedale Pasupeno kula pundhut nek medale niku sonten kalih galu niku termasuk kembang. Kembang tiang tilem nggih. Nggih. Tapi wedale nek mungun ngancik pajar Enjing utawa jam 3 niku mboten gantalan dina. Suwe-suwene 7 dina tetep